Selamat guys, mie apa sukses sisi 2 tadi sama nasi sedikit. Ini air guys. Nah, ini langsung lalapan nih cabe. Nih, mana guys? Apa gitu? Ini padahal wis 2 bulan lebih. Tapi nih, seger ini nggak ada tanda-tanda mau mati guys. Mateng-mateng gitu guys. Tak panen nih mari guys. Guys. Iki ya nek cabe gede guys, ya sini beb. Ano guys warnane lho. Cuante ngono ya. Ijoe ku lho, ijo apik ngono rek. Ki seneng aku. Loh. Tukel. Wadah jenenge mbokku aku enggak. Tapi bosok iki. Premis. Kok tak koyo mulih. Ngene wae. Wae apik guys. Spilling beb. Iki wis kate abang rek. Loh. Terus iki baru rep sing iki kayak nek voice itu iki loh pelek tapi yoan. Terus iki cabe abange sik rek kak mutik rek gen lalep rek sik tambah mantul irunge kudu buntu ya gak kudu sih iki wis apa lek ngarani pilek rek walapan ini enak pedes langsung plong kok. Ini sampai lunggu. Masih sore. Sopo sing wis kangen? Aku nyore nek sawah, guys. Komen guys. Ali bismillah. Oh iya, ali rek bismillah rek. Mantap desain nampol. Nah untuk barang gue tinggal tak dudul ini sekarang gue ya pakai rek mau kerja rek ada ini guys suah bulak balik loh makan ya mati alhamdulillah. Ya udah guys, aku mau ngelanjutin makan miku dulu ya. Kalau kalian suka sama videoku jangan lupa like dan follow guys. See you.